Sampingan. Iya, sampun. Nggih, sampun matur suwun marang kuyuhipun. Bobi wonten pamundhan sanes, Pak. Ngarep ngaturke dina iki. Ayo, iki sujane wis durung nembang kok. Iya. Sapa iki? Sapa Pak? Ayo, Nasya karo Ganas. Ganes. Nasya karo Ganes ya ngatur Ganes. Nah, ayo, bisa poli ta. Saya mau Lagu apa? Lagu apa? Manut. Jenok. Welah. Jenok kan Kuwi Pak, kuwi. Jenoke sing saiki. piye? Ora bakal Coklat lautan mangsa. Ngokereng ayo kaya wetot dake. Iki apa Pak? Nembang. Hah? Tukang. Langgang. Luar biasa. Bukan. Ya. Wis. Iya, rumah saku kok gebremeng wae. Kan? Kanggo bawa ora gemeng yung amat iki lho sing ayu. Melangi to. Harus dibojo delok sing koyo ngene. Dasarku. Ayo. Ya. Cintaku. Kok tak mesti lambemu lho. Iki kok mancing-mancing. Itu sangat Rasane wong kadung kesenang. Wis jenengan ono lagu iki. enggak Jebul suarane apik. Rasane ngono tresno sing gila. Malah kok sing gila, sing gila iki playboy. kae iki sing kira kuwi pendereke sampeyan lho. Sopo? Kae Ra iso aku kuwi wong pengajuh atau wong nang kok. Reken tak pakai kabeh. ayo kok bawa kanca lho, wayanan iki kerja terus marah kan. Ono kebul-kebul ning pinggir dalan kok darane wong hubungan, padahal yo pengen nyating. Ojo kayak wong hubungan. Ayo, aku iki nganggo aku iki lagi go makan karo Pak iki udah kok nganggo ono gambar sendok karo piring ngono kae. Pak, bakal sendok piring ya ora sendok yo. Gowo panganan jagung kok Mbak Rini. Gowo panganan jagung apa jenenge? Apa? Iki isih hangat iki mau. Lah saiki ben hangat kuwi ya pake suden ngono ae. Ya ora, tapi sing cenderung panas. Ya. Aku ora dipilih
Itu ibunya tiba. Nek canom ki ngono ki ra apa-apa. Ra apa-apa, ya? Nek wis apa lak ilate mapan dhewe. Lho jono ki ora di. Ora di, ora di. Di kiri ora di iki. Kok makan ngomong apa ya? Ini iki weh. Tenang no pikirmu. Sesuk wis mapan iki ilate mapan dhewe. Dia tak garapi yang palu mulai nangis. Iya. Bisa ini ora gede. Betul sama tapi. Ayo. Balik ke mana? Sambatku Nek nyanyi intonasi ini kudu cetok. Pikir obat dan tempat pergo intonasi ra cetok dari di pos. Pergo intonasi ini tak cetok. Berarti sambatku belum ya. Sing seru wae apa? Mepet iki, mepet iki. Iya. Ibaratnya kalau sambatku Rocky Gerung mau. Iya. Geser. Ya si Ganes. Ya guys. Ayo terus ke Ganes. Apa sih aku apa? Gantian baik. Nah, ini diserahkan. Loro yo ke. Apa iki kangen? Yo. Oh, guru aku oleh musuh bae kok. Bikin cedak. Ya. Ya bari ini Yo. sabun. Pitung sasi Ayo.
Iki asline kok. Nah, itu kita saatnya kita tampilkan sudah 3 generasi. Oke, Ya, soal dengan buat koordinasi. Bu Prastiwi. Lona Prastiwi, ya disebut tak? Ya nah. Nggih. Iki lho. Pelanggan. Yang junior. Saksikanlah. Iya. Ini no, ini Bu Prastiwi, ya. Bu Prastiwi orang Limbung ya ora. Apa sih nang Ora lagi. Apa? Ya teman koprol iki. Iki lho wani piro? Nek koprol sok dibake gurune sok. dan lupa ikan sirang apa? Nah ya tombok. Bu Pras, kita harus yang penting Nggih. Niku lho nggih. Napa-napa niku anggere ikhlas niku lak penak. ya iya. Pokoknya ambil manut, penak. Penak.